Nggih. Langkung. Monggo, Pak. Nggih. Nggih pundi? Iki melampah-melampah deh. Oh, anggap pindah mawon dia nganu Nintas, Bro. nggih jam 12 niki. Oh, nggih. Bisa riyen hormati. Oh, nggih. Iki kan iki nggih. Ngawake ditinggal menit. Oh, 3 kali nggih. Mungkin kula lanjut ya, Mbak. Nggih, nggih, nggih. Pindah riyen. Monggo nggih. Nggih, monggo. Jenengan janten pundi? Kula niku melampah-melampah deh. Ah, pun degi pundi niki wau? Kula boten ngertos deh. Mungkin iki nggih. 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 Ah. Niki kula pun kepagi jenengan, Nggih. matur nuwun, kula nglanjutke perjalanan. Nggih. Semono iki antar putih kulane kupanggen iki antar klien niku nyuwun ngapunten nggih. Oh, nggih, nggih. Sami-sami. Nggih. Ah, nggih. Dan iki